sifat yang negatif kaya to virus. Nah, sing lambe-lambe gudir ngono kuwi. Kayak aku. Kok ngakon aja ngatur kena lipur. Ya. Ini habis nanti Mbak Niken satu lagu. Ini nanti lembaga apa Pak RW Pak RW akan naik semua. Oh gitu. Udah bawa dompet belum? Loh. Kalau belum ya jangan naik nanti. Lah, ya. saya tak jane iki. Nanti full ini nanti panggungnya ya. Iki jane panggung po numpak bis jane. Kok iso nggo dompet ki lho? Omong ngono. Wong ngono. Nggih. Aja kon nggawa 100 tok. Piro? Yo 500 sampean. Nyuwun sewu Pak RW. Perintah dari Ibu Pejabit. Oh pejabit ta Mas? Apa? Pecopet. Ya atas perintah dari Ibu Pecopet nanti diharapkan ya pira Dek?